Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Penangsang. Iya. Sareng kula ngertos anggen panjenengan lumampah sumengko pengawak bojo. Kados wonten perkawis ingkang kedah panjenengan rampungaken Kang Mas. Pancen ora sisit. Lagi wae aku saka Panti Jepara. Ing ujug kepengin tuwi dumateng Po Ratu Simenanjung. Ngaten. Nanging karebet emane Wonten emanipun. karo hanamu. Wektu dina iki Po Ratu Simenanjung anes sapa Jepara. Kang Mas Penangsang. Iya, karebet. Menawi tetelo cetha mbok bilih Ratu Semenanjung Anes. Panjenengan lan kula pinangka wedrah wonten ing Demak Bintara. Monggo sareng-sareng upadi sinten sejatosipun tiyang ingkang bradat dumateng Ratu Semenanjung. Pandom sing nyolong Ratu Semenanjung ora sah digoleki. King napa kados ngaten? Mergo wis ketemu. Lajeng sinten? Kowe karebet. Nyuwun pangapunten saderengipun. Iya. Kang Mas Penangsang. Kanthi dasar menapa ngantos panjenengan dakwa dumateng kula? Karebet. Nganti aku ndakwa marang kowe. Dasarku matur. Siji. Ratu Simenanjung ngasta Partisara. Mbok menawa kowe kepengin dagah angah-angah dadi sultan ana ing Demak Bintara. Sagluguting kolang-kaling rambut pinara sewu. Mboten wonten seratan manah kula kepengin jumeneng sultan wonten ing Demak Bintara Kang Mas. Kedhong jero kaya dijajaki. Gunung sing dhuwur kena dirambati. Ning atine menungso sapa sing ngerti? Wong ki mbok ngrumangsani mawas diri. Karebet. Kowe tanpa dadi mantune Paman Sultan Trenggono. Ora bisa ngenyam kabukten ana ing Demak. Paran dene kaya ngono. Kowe sejakah angah kepengin dadi sultan ing Demak. Kula pinangka putra mantu wonten ing Demak Bintara. Rumaos kanugrahan sanget kang tumempuh dumateng gesang kula Kang Mas. Kuwi lairmu ning batinmu ora. Karebet. Kalamun kowe kepengin dadi ratu. Kuwi mbok mengo. Mengo. Sapa karebet? Karebet anak ki Kebo Kenanga. Sapa Kebo Kenanga? Wong desa Kesa-Kesa. Pegaweane wae nyegelang keranjang, nyekel arit, ngetutke butute lugu. Lho kok kowe kepengin dadi ratu? Iso dadi ratu. Ning ratune wong ngunduh keroto. Beda karo Penangsang, Bek. Menawi panjenengan kados pundi Kang Mas Penangsang? Penangsang putrane Rama Suryawiyata. Sapa Rama Suryawiyata? Putring Eyang Babah Patah Cimbuningrat. Panetep pranata aku kolip patuh dan sepisan. Dadi Penangsang turun ratu, canggah ratu, buyut ratu. Kang Mas Penangsang. Menawi kados ngaten panjenengan dereng ngertos sinten sejatosipun karebet. Monggo sarengan dumateng kula. Mbuka lembaranipun sejarah ingkang sampun kawuri. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukmi. Iya. Dipun asta Sang Prabu Brawijaya. Iya.
gadah turun kalih cacahipun Ismayawati lan Ismaya Sekar. Iya. Ismaya Sekar kadhawuhaken dening Jaka Sengara nggih Bajul Sengara. Gadah turun kalih Kanigara lan Kebu Kenanga. Iya. Redene kula menika anakipun Bapak Kebu Kenanga. Boten ketang sakpro piranipun kula tasih kalih betan darah biru saking Praja Majapahit Kang. Karepet. Majapahit wis berubah, wis rata dadi Demak. Saiki pundhe pepelat Demak. Saiki ngaku. Guru waleh napa malih? Ngaku. Kula sampun matur dumateng panjenengan. Mbok bilih kula boten mangertosi wonten pundi papan dunungipun Ratu Semenanjung. Iya. Pancen ora ana tindane maling aku. Kalamun maling aku, Pak Kun jalan bakal blak. Mula sebenarnya ngaku apa ora? Kula mboten tumindak nesta ingkang Ngaku apa ora? Ngaku apa? Kaya menapa? Panjenengan nyempalani dumateng kula Kang Mas. Mergo aku mangkel rasane ati. Ora gelem ngaku. Ngaku apa? Ayo kula mboten tumindak. Iya. Kula Kowe sik Kang Mas. bonggo perkara iki. Iya. Padha. Selaginipun cacing mawon dipidak mogel. Napa malih kula menungso tasih jangkep ponco ndriya kula. Panjenengan tansah mojokaken dumateng kula. Kula badhe sabena dumateng diri pribadi. Ya kuwi. Tembung kan kupasan tanteng. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Sabar Yai, tenang, sabar. Innallaha ma'as-sabir. Ora birik dan mikir. Kanjeng Ratu. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Sabar Yai, sabar. Nah, tenang. Getuk. Geduk. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu, gone karepet cekel lebokno Kanjeng Ratu. Gone karepet cekel lebokno. Rene Yai tak Sabar. Innallaha ma'as-sabir. Sabar. Kang Mas Edirin, Kanjeng Ratu. kula lebokke. Wis lebokne. Malah kaki nyuwara. Suarane piye? Bles. Ayo perasan. Tak lebokne. Lho, gone perasan kok blas gak nyuwara. Sabar, innallaha ma'as-sabir. Ana perkara dirembuk Yai. Oh alah. Enten ana apa Yai? Misah. Ayo pilih. Ana sing cedak milih sing aduk. Dadi sliramu nesu. Aku kok dak mau pilih kasih. Padha-padha misah kok ana sing cedak pilih sing adoh. Ana Yai Penangsang kok milih Yai Karebet. Ya wis. Ning kene aku gak pernah tuh bakal tumindak adil Yai. Rene iki mau Yai Karebet wis tak rangkul tak pisah. Saiki kene geki sliramu rene. Dirangkul. Ora. Langsung dirangkul Mbak Yu lho. Ora piye? Penangsang didumuk wadon. Yen ora mukrime najis mukoladoh. Cocok. Najis mugoladoh sampean Kanjeng Ratu. Najis mugoladoh. Rangkul wong lanang ora mukrime. Najis mugoladoh. Cocok nek iki, cocok. Penjan judi dumateng kula najis mugoladoh. Iya, ngrangkul wong lanang ora mukrime. Lho Kang Mas, penjan iki lali napa pripun? Bapak apa? Lho sinten Yai Karebet? Kadang Yai Karebet kalian kula menika tasih kalebet kadang. sedulur. Ajeng rangkulan, ajeng gandengane kunggo ten najis mboten dosa. Oh iya bener gak najis Yai Prangsang. Dulur kok, dulur. Gak apa-apa Yai. Ribut. Dulur ora najis. Wah. Sabar. Wong lanang kok getok ya kowe. Innallaha ma'as-sabirin. Piran. Yai Penangsang. Jane iki ana apa?
Siramu nganti bujung kalawan karebet. Nganti bentak sirah koyok-koyok ngene. Kula ndak padha wonten rebet. Kang Nyidra wontenipun Waratu Semenanjung Jalanan. Waratu Semenanjung ngasta parsara kepengin dadi ratu ing Demak. Oh, dadi ilange Waratu Semenanjung sliramu dawuh karo Nggih. karebet. Menang sawetara tak takonane. Yai karebet, Kang Mbok Ratu Kalinyamat. kok bener sliramu sing wis hidranane Waratu Semenanjung? Sumpah demi Allah kula mboten tumindak nista ingkang kados. Sabar. Inallah sabar ini. Inallah maha sabiri. Ora pirin-piran. Wis sabar. Tenang. Giran terus ae. Tenang. Sabar Yai Penangsang. Saiki ngene wae kowe krungu to, yen to Yai karebet ora rumangsa idranane Waratu Semenanjung. Saiki bebarengan kalawan aku. Sowan ana ngarsane Rama Sultan. Nyuwun pengadilan bab ilange Waratu Semenanjung. Cocok Kanjeng Ratu. Cocok. Cocok. Sinah koyo ngene. Ngoten. Ya, Cocok. Iya Yai karebet. Digandeng lah Kanjeng Ratu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Sekenceng Kanjeng Ratu dadah. Walah mati. Kenapa to Yai Prangsang? Kowe iki lanang apa banci? Lanang. Lah nek lanang kok tumindakmu kaya ngono. Lah gini. Dupeh karebet di rangkul Mbak Yumu. Kang Mbok Ratu. Ratu Kayamat niku sinten? Bojoku. Yang rangkul karo kabeh to, demen-demen. Dodan-dodan. Lah sing duwe bojo meneng ae kok ora bojone kok geger. Kok petentang-petenteng. Tur meneh ngene lho ya, dadi wong Islam kuwi seneng adono peweh. Aku ora duwe apa-apa, duweku bojo, yo tak anggap ngamal. Ngono. Dadi idep-idep sampean ngamal. Ngamal bojoku digawa wong lanang liya. Apik mergo wong ngamal iki ganjarane akeh. Lah iya. Sesuk pasar pon mulaan. Nggih. Bojomu kan udo. Ler nek pasar sapi mulaan. Masya Allah. Zina kuwi ora apik. Jare ngamal. Ngene lho, bojoku kuwi tak anggap pagel laras. Sedina suwengi diterak kucing ping 5, balik meneh ngger keterak angin. Lho wong lanang kok ana sing ngene kok ora bongkok. Lah nek aku lesu dibegat Mbak Yumu, sing ngene aku sapa? Gak ora ono. Dadi sampean wedi nek nesu dibegat karo Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Ya mesti to. Wis ngene to. Karebet dirangkul, digandeng Mbak Yumu. Kowe saiki tak gandeng sowan ning Demak. Ora buta. Tak gandeng. Wah. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rameswari, Paring dam. Pawarto iki perlu tak aturake Rama apa ora? Iki monggo kan. Seliramu mendel, Iki ngesokake dam. gek bendang mari njoba. Iki Rama Sunan Kali, Sultan paring dawuh. Rama Jakpar Sodik Paring dawuh jebeng Sultan. ngaturi wuninga. Perang campuh mangsa. Tunggul wulung walang sungsang ing penarukan. Ndadosaken korban tumenggung Praba Semi kinarya bandan. Praba Semi kapikut wonten penarukan. Kapikut wonten ing penarukan. Mila kula nyuwun pamanggih murih sagedipun padhang Bintara Demak. Sultan, Inggih, yo kepareng wong tuwa tak matur kok menawa bisa gawe pepadang ana ing Kasultan Bintara. inggih. Ngenani campuh perang penarukan lan Bintara Demak. Ing kene mugayo bareng-bareng diadepi kanthi cara ati keng jembar
Sebab apa? Ora ketang kepiye wae penarukan kuwi isih kabawah pemerintahaning Bintara Demak. Leres. Sepisan kengangka loro. Ujupe nalika Kasultanan Bintara Demak ngadeg iki ra ngepenginake negara keng Baldatun Toyi Batun Warobun Gofur. Amin. Negara keng ayem tentrem, murah sandang lan pangan. Amin. Nah, kuwi gambarane. Ndak ibaratake wong gawe omah cagak papat kudu jejeg. Nggih. Tanpa bedane negara. Patang perkara kudu diugemi. Siji, adiling para umarok. Ngaten. Angka loro elmune para ulama. Amin. Kang angka telu punggawa negara sing ora seneng mblendhokake wetenge dhewe, sing seneng derma utawa weweh. Kang pungkasan dongane fakir miskin. Yen pangarsa negara wis adil, ulama sing diwulangake ngelmu kang migunani utawa kang manfaat, punggawa negara mikirake kawulane, insyaallah dongane fakir miskin bakal makbul. Amin. Ora bedane kahanan ing dina iki. Kok nganti wong penarukan wani merangi negara? Iki negara kurang adil apa pancen wong-wong penarukan sing makar kepengin ngrubuhake tatanan? Kula kanthi kuwi ayo bareng-bareng dipinjati kanthi permati, Sultan. Matur nuwun pasrapanipun Rama Sunan Kali ingkang tumanduk dhateng kula dalasan prameswari. Namung Rama Japar Sodik mbok menawi wonten pamanggih sarta anambahi anggenipun paring seserapan dhateng kula. Matur suwun Jebeng Sultan. Inggih. Sampun paring wekdal kalian kula kang supados Japar Sodik yo Sunan Kudus urun-urun rembug. Inggih. Ngenane Bupati Tunggul Wulung ing Panarukan. Ngaten. Wani mbalela mungkang pranatan saka Demak Bintara niku cetha kendel merga ana dalange. Kok ngaten, Ro? Nggih. Dalange uga saka guru ning Demak Bintara, waliullah ning Demak Bintara sing tos turun Majapahit. Waliullah Demak Bintara. Nuwun sewu, Sultan. Inggih. Kepareng tak mangsuli aturi kudus. Dus, Dalem. gede cilik kowe ndakwaku. Lho, sapa sing dakwa? Sapa krasa dak rumangsa? Merga wali ing tanah Jawa sing turastus saka Majapahit iki aku. Nek kowe ndakwa karo aku tanpa bukti padha karo fitnah. Mongko ana dawuh jarene fitnah kuwi luwih kejem timbangane memateni. Yen kowe ora lali tak wene ngerti. Nalika brupuh negara Majapahit ana lelakon Brawijaya Paras. Nganti negara Majapahit kagulung punjering pemerintahan ngalih ana ing Bintara Demak. Iki tanpa sahid ora ana sing bisa mangkas utawa nigas rikmane Sinuwun Prabu Brawijaya. Wiwit Demak Bintara ngadeg nganti dina iki sahid nyengkuyung lahir lan batin. Lho kok iso-isane ora ku melambemu kowe ndakwa karo aku? Kakang Sunan Kali. Jerone kedhong iso dijajaki. Jerone ati sapa sing ngerti? Kula matur ngoten kula nggih gadah dasar. Dasare apa coba? Merga apa? Akeh saka guru wali songo ning Demak Bintara
Sing beda panemu, sing beda apa-apane kuwi ya mung sampeyan. Kok bisa? Tuladane wali-wali songo sing 8 ademane kuwi sarwa putih, jubah ya putih. Ubel ya putih. Merga apa? Putih kuwi tandha kesucian. Dadi putih iki mesti suci. Ning beda karo sampeyan. Bedane nggon ngendi? Sampeyan iku lho. Kerjane ireng. Jare yo ireng. Ya. Lho, ikete yo ireng. Lho jane sampean ki wali apa wong nyuluh kodhok sampean niku? Apa nek putih ku jerone mesti putih? Oh mesti ya. Jajal aku tak takon. Takono Ubelmu rupane apa? putih. Nek dibuka. Jajal buka. Rupane yo ireng mesti rampung. Nah, mulane kuwi urung mesti jabane putih, jerone melu putih. Ora ketang aku nganggo ireng. Ya urung mesti jerone ireng. Mesti ireng. Delok lho putih. Walah iya ya. Karo meneh ana dawuh innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nalika awake dhewe besok suwanane pengayunane Gusti sing dipersani iki ora sendeng penganggone abang ijo kuning. Bondo donyane akeh utawa sithik, rupa bagus utawa ayu. Dudu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Nanging sing dipersani iki kalbu. Wa amalikum lan amal kebecikane nalika urip ning alam donya. Lah saiki apa gunane sandangan sarwa putih? Tumpuan bondo donya, rupa bagus utawa ayu. Nek uripe ora tau rukun karo tanggane, atine kebak kadurakan. Iki tanpa guna. Kula ing kene yen kowe ndak po karo aku dadi daleng wong-wong penarukan kowe kleru, Dus. Lah klerene manggon ngendi? Ya mergo aku ora ngrumangsani. Alah. Aku durung percaya marang kabeh ature sampeyan. Lah ben kowe percaya? Aku iso percaya. Sunan Kalijaga kudu sumpah. Oh. Lho. Lah kowe gawe ku nyumpah wong malah kembokon sumpah. Lho kari kowe, nek kowe gelem yo teges kowe bener. Nek ora wani teges sampean kuwi salah. Oh, ya. Tak legani supaya kowe percaya. Sultan, Sabda dalam. sinek-senan kabehku nggawa negaring Kasultan Bintoro Demak. Hak demi Allah, aku ora dadi dalange wong penarukan. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Saya teko iki. Romo Sunan Kali nyembah Romo Jakpar Suci. Sultan, Bapak Anden kasarurawipun potor para putra wayah. Karebet panuwun Kalinyamat sarta Haryo Penangsa. Nini Kalinyamat Paring dawuh. tedak ing panti Jepara mlebu ing Demak ana apa? Badhe matur Rama. Heeh. Aturan pirsa. Ana apa? Wedal sakmenika Ratu Semenanjung Anes saking Ora. Seliramu sing tak utus jaga kok iso ilang itu piye? Paman Sultan, Penangsang. Paman Sultan ampun alit ing penggali. Heeh. Pantum Kang Yidrawa Ratu Semenanjung sampun kula pikut. Malinge wis Jos, murid sapa? kenapa ora tok suwanaking Sampun Paman Sultan. lan ndi malinge Karepet. Malinge karepet tenan. Karepet Romo Jamal Suci. Astagfirullahaladzim. Oh alah to cung. Oh alah tongger. Oh alah to bet.
Aku krungu gluduk, kuwi ora kaget. Krungu bom Israel, aku ora njomblak. Ning bareng aku krungu karebet, kok dadi maling. Ya Allah Gusti Allah. Ndredeg ngewel kabeh sikilku bebet. Kowe mbiyen tak nyantri ning Kudus abet. Kowe apal Fatihah durung apal. Malah kowe boyong, kowe minggat. Minggatmu sangka Kudus. Yen kowe golek ilmu sing luwih apik, monggo tuladane ning Ngampel kae wiwitan. Ya. Ning gunung apik. Nek pengen gaul kula nadoh ning Cirebon kuwi apik. Yen kowe bingung balik ngalor ngetan ning Kudus. Jos. Ning ora bet-bet. Kowe meguru kok kesasar le cung. Meguru kok ning Kadilangu. Ndesit sisan. Apa kowe ra tulak pawarto adol parungon? Sapa to kiyayine Kadilangu? Dongkolan maling, dongkolan bajingan. Lah nek karebet kok dadi maling, ya wis pas. Mergo gurumu kuwi mbiyen bekase bajingan. Tak ibarate wong ya bet. Woh ora bakal adoh tiba sangka wite. Ana woh kok ulere, mbok menawa wite ulere luwih gabyok menawa. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Ana woh tiga ora doh kok wite. Lah ana wit klapa kok tibane ning pasar. Kuwi ora tiba kok. Lha apa? Digawa truk. Omongan kok delonyar kaya becak kotong. Dadi karebet kleru nggone ngaji. Kleru ah. Mergo ngaji ning Kadilangu. Ndesit Gurune dongkolane bajingan. bajingan. Saiki aku tak takok Jedus. Takok saya aja sempang. Sing diarani dongkol iku apa, Jejal? Dongkol ala. Leren. Nah, itu muridku roh. Leren ya, Sang. Leren. Cara menterenge mantan. Leren gone dadi lurah, iki diarani dongkol. Dongkol lurah. Lah nak dongkol camat jenenge leren gone dadi camat. Dongkol maling, Leren gone maling. dongkol santri. Leren gone nyantri. Nek dongkol maling leren gone maling gelem tolabul ilmi. Gelem ngaji, gelem ngibadah, gelem nindakake syariat dadine apa? Sunat wal jamaah. Kaya sapa? Kados panjenengan. Alhamdulillah. Ning nek ana santri kok ndongkol kok leren wis lali ngajine, Nggih. lali ngibadahe. Nggih. Ninggalake syariate terus dadine apa le? Maling. Kaya sapa? Guru Jafar Sotik. Sang. Kowe murid sapa, Cong? Panjenengan. Lho kok enak maling. Gojek. Ya ora apa-apa. Karo dene. Penangsang kok ndakwa karebet nyolong ratus menanjung. Pradata kudu ngadili. Ora bakal bisa mergo apa? Syarate pengadilan iki ana petang perkara. Apa ngono iku? Siji ana pandakwa, loro ana kadakwa, telu ana bukti, papat ana seksi. Banjur pandakwa sing dakwa sapa? Penangsang ya, Jos. Kadakwa sing didakwa sapa? Karebet. Buktine cetha ratus menanjung. Ratu Anes. Banjur keng pungkasan seksine sapa? Kula. Seksine kowe. Nggih. Terus aku tak takon ya. Nggih. Ning pengadilan, iki nek ana wong dakwa kok ngrangkep dadi seksi. Iki sah apa ora? Oh, sah. Sah. Ya wis. Yen kaya ngono, kowe lungguh sedelo. Teka kurene aku ya arep nyuwun pengadilan. Dadi kowe dhisik aku. Siji gawe loro gawe. Sultan. Oh, iya. Sowanku ana ngerso dalem arep nyuwun pengadilan. Perkara menapa? Kadilangu geger. Aku duwe santri.
wis mlakune pincang, omongane ora patek cetha. Lho kok meteng? Santri cacat menika Meteng. Barang tak telesih. Lho iki lho sing ngetengi, mulaku njaluk iki lho. Kanjeng Sunan Kudus Dihukum sak abot-abote. Jim. Kakang kali. Ana apa? Sampeyan niku nek matur mbok dipikir to. Ampun sampeyan niku kok ndakwa kula metengi santri sampeyan sing cacat. Lah nyatane ngono kok. Lho mawon. Aku sih. Ngaku piye? Nek sampeyan ndakwa kalian kula. Sampeyan seksine sapa? Yo aku dhewe. Oh, tidak bisa. Lho kok ora bisa? Ndakwa ngrangkep dadi seksi tidak bisa. Cacat hukum, Bro. Dadi wong dakwa nek ngrangkep dadi seksi pengadilan ora bisa ngadili. Ora iso, cacat. Nuwun sewu, dipun sahke mawon. Disake. Sang. Kok disahke piye? Nek disahke Rama Jabar Sodik diblonco anune. Ben diramason lah ya. Nggih, sahke. Masang. Kurang ajian. Nek karabet dipidana dipakunjara nyolong semenanjung duwe partisara kondian sang. Lah nek aku Ayo kondang malah. Sunan Kudus Japar Sodik lho kok metengi santri cacat sisan. Malah kondang. Kondang piye? Wis santri kondian demeni santri elik pincang cacat. Boten gitu-kan. Usul. Iki pengadilan pun dibubarke mawon. Demak ana balsem gosok. Lah nggih, putih lebas wae. Diblonya wae. Niki perbalik diteruske apa dicabut? Cabut mawon. Cabut. Wah, Ayen masuk ngene iki. kaya ngono pratelane. Perkara iki durung kenah, Sultan. Karebet mboten kinarya dakwa. Sabdanipun Sultan ing Bintoro Demak dumateng tole penangsang sarta karebet Ya. mewah panuwun. Kula ngawontenaken saya giri lho. Setunggal sinten ingkang mangsulaken Mbak Ayu Ratu Semenanjung. Kaping kalih ingkang saged ngluwari bandanipun Prabu Semi ing tembe ingkang wenang dados ratu ing Bintoro. Kula saged. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula badhe nawuh pidho maget suraning griya. Namung pangestunan dalem ingkang kula suwun. Mangastu para puja ngasti-ati lan astiti. Nuwun pamit. Tambahin pangestu. Ora usah kusu sing ati-ati. Wong becik ketitik, wong ala bakal ketara. Tambahin pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Romo Sunan Kalijogo mewah tulung diawat awati para putra-putra ing Bintoro Demak. Yen pancen kaya ngono kersa dalem kepareng nyuwun pamit. Nderek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kali nyamat panuwun nderek sauntara kanten